Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumudring pucu asto ampa merdoyo pangari bobo kata terpat karang bersatu dikansah tuan tutuita eka jiwo kasaliro kulo dalaman jenani kang satu bu kinasih sebu bini sebu ikang satu bu kina bakter cekatiko bobo lurah dalam satu jenjang kerawati pun wadah ikusun taruh anca disari muniko. Kadang seniman seniwati adalah satu yang pamiarso yang kau lo hormati. Ikan sepisan semua kau kita tansah pujo akan raos pujo puji syukur datang Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ikan sambut paring kanipatan katitik dalu muniko kita sakit pakepal kati boten alangan satu gal punoko. Sholawat adalah salam katur junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikang tansah kita tengko-tengko syafaatipun wonten ing binjang yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para pamirsa saking kata-kata rayon sakane babudaya saking SMK Negeri Bansari. Ikang sepisan ngaturaken agunging panuwun dhateng kathah panitia ingkang kerso di balik yang kula sakasan derek regengaken ing papan swasana punika. Ananging sakderenge pun kawula sakadang nyuwun luber isih samudra marsaka. Mobile sapangke derek gladi kirang nuju prana lan kirang cingaing wonten ing manah. Salaran kula tiyang sakadang tasih salebetipun pasinaon. Sepisan malih saking kadang-kadang rayon sekane babudaya nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan sugeng dalu sugeng priksani ngantos paripurna ing sak mangkin nun.
Oh.
Oh!
Bye.
tansah katrok katrok kapiranmu cikrok angkayo ratu ayu sayakti muka tandas jroning kalbu mapan tadi pakyo mulya thank you.
Tasih salah petipun pasti nawon duwur duwur duwur.